Yang di belakang yaitu ada Kiki Kirana. Silahkan. Ambekan sik. Sik. Pentit toh. Sik iki mau sing njaluk li wong sing ning mburi iki. Oh, sing mburi. Lah, iku. Oh, bapake nyong. Disawer kata jawab iki. iki. Mburi, ora apa-apa, parani. Lah iya, Pak. Ya. Oh, sik. Sik. Wong liwong kuwi berarti padha karo wong bingung ya, nunggone wong sing disayang lu ngomrantau jebul ora mulih nek ora tanggung jawab. Ah, 1 2 3. Ayo, bacotke. Njaluk lagu iki omongane terus ngapak-ngapak kok wis tekak ngono. Bapake nyong. Iya, bapake kok tekak. Bapake nyong ilang.
Lah ya Liwong kuwi aku wis kono bola-bali wong Liwong padha karo wong bingung ya. Lah kepriben maneh? Ngenteni wong sing disenengi terus merantau ning ado ora mulai jebol malah bojo meneh. Lah kepriben maning. Nasib. Ngono iku ya ono ning kene. Ono. Ya lanjutke cah ya. Sek, piye? Sabdo. Sabdo pandita ratu. Yes. Kiki Kirana wis bar ditinggal lunga adoh ora mulih ra apa-apa mending golek ganti